Raden Mas Lontang. Leres. Nggih. Pangapunten kula sowan wonten ngersanipun. Niku ngastana apa kok kaya Kiwarok kampanye. Jogo. Akit wau mboten komanan mik. Pun kula sambuti kene jenengan. Niki disaki mawon. Oh nggih. Ngaturaken kasugengan rawuhipun. Pangestunipun Ki Jogorogo. Dicedhake kaya kampanye. Nggih wilujeng Kaya demo. Kondoripun Ki Jogorogo rak nggih. nggih kados ingkang panjenengan priksani kula sak brayat menika nembe samya ameng-ameng wonten ing papan palenggan menika. Kula prasetyo Den Mas. Prasetyo. Nggih. Wah. Kados kula plek. Nggih enom sampean. Nyuwun pangapunten. Derek nepangan, nek kula anake Simbok, prunane Siwa, putune Simbah. Rak jenengmu ki jane sapa to asline? Nami kula Kantong. Lho, kok iso Bolong, lara-larae kepiye? Niku ana tegese sing apik. Kane keluarga besar nyatane kula tekan riki, sedulur kula riki ya akeh. Heeh. Banjir? Ane apik bebudene disangoni ya. Iki kudu ditokke. Ya ora makan. Jut. Ya ngapunten kula wau nggodho petang kula tak piye. Kula tingali wiwit JLS Kidul nika jenengan wau pun gawe. Nggih. Nggenipun sami Mbok gujekan. bilih mangke ngganggu kamardikanipun badhe wan pangandikan. Ora apa. Ora apa-apa. Mboten kula tadi kok mawon. Ana kandhang kok semono ki njur dienggo madaya apa. Awon sampean kene-kene ya ora apa-apa kok nggo ngancani aku. Nyuwun pangapunten Ki Jogorogo kaliyan Nggih. Nak Mas Saestu Pras. nggih. Nggih. Sowan kula mriki pun dawuhi kaliyan Kanjeng Rama bilih panjenengan sakmenika kasuwun sowan wonten Kadipaten. Kanjeng Panembahan Emas, Nggih, Kanjeng Dipati Rangga Jumena kepareng nimbali dhateng kula. leres ki. Aja-aja. Mangke Bapak arep diparingi pidana, Pak. Ati timbali aja arep diparing. Petoke nek sampean Weh. digantung kok patut to, Pak? Kelingan ora ngarepmu. Aku neges marang panguwasaning Gusti kanggo golek pepadang lelakonmu. Mergo aku ngerti Nata Sudirja tanpa nganggo cara kaya ngene iki mesti abot ngedolke numusi to, Pak? marang Wah. kowe. Kadoro dasih. Den Mas Lontang. Nggih, nggih. Sakderengipun panjenengan rawuh menika kala wau mila sampun kula manah sakderengipun. Ing raos kula kepingin sowan wonten ngersanipun ingkang Rama. Inggih pepundhen kula Kanjeng Dipati Panembahan Mas, inggih Kanjeng Dipati Rangga Jumena. Nggih. Pramila kisah menika monggo Nggih. kula aturi Monggo ngrumiyin sakmenika. Mbak. Boten badhe gantalan wekdal kula ugi tumuli sumusul sowan wonten ingkang ngersani Rama. Monggo Ki kaliyan Nak Mas Nggih, Prasetyo. kula nderek wong kula niku anake nggih mung kula. Kula ajeng melu bapak. Nggih, kula dherekaken sowan. Melu ya, Le. Ngodinongo penjalukmu bakal kelakon. Nggih. Ya ora apa-apa kok karo kantong ning omah, nyukupke omah wis. Kok nek kok liyane takon kandhanono.
Kang Mas Adipati Rangga Keniten piyambak menapa dawuh dalem Kanjeng Rama? Ngendikani dawuh dalem bapakmu. Sakmenika rak nembe ayun-ayunan perang to. Kedahipun panjenengan dados betenging praja ing Madiun. Lah kok malah rawuh ing taman. Lho. Leku perang wis mau. Wong tasih geger kok pripun to? Sing geger ya wis ben geger. Panjenengan menika dados senopati ning perang ing praja Madiun. Lah kok malah ngliben ning taman niku lho. Panjenengan menika senopati menapa-napa? Ya endi sing sela ngono lho. Ha senopati ki maju ning palagan perang mungsuh perjurit gambeng-gambeng babuh tandangi. Ha kok sampean njeneng ngliben ning taman iki senopati apa? Apa perang ki kudu jotosan ngono apa? Sing jenenge perang ki adu atau sing kulit. Ayo iki. Atau sing Aku balem kulit ing kulit. Nganti mlebu sasar ning tutup. taman kuwi aku bakal adu kakune kulit. Jan. Nek matur kalih panjenengan iki jan angel tenan. Sik. Wis. Tobat. Oke lek glibet. Kang Mas. Piye Nuwun diajak? sewu to. Heeh. Sak menika gandeng wancinipun sampun wanci dalu kula aturi kondur wonten. Ya mergo Kasatriyan. wanci bengi kuwi aku diparengke mlebu ning taman kene. Lah nggih mboten prayogi to. Sing kandha ora prayoga sapa? Ah nggih wonten taman menika namung kula kalian para abdi sak menika nembe ngayahi kewajibanipun piyambak-piyambak. Lah kok panjenengan rawuh? Anak mboten prayogi to mengke. Sliramu rak ya wis ngerti Ngertos yen pripun? aku bakal didhawuhake karo sliramu. Inggih kula mangertos ning mangke menawi Kanjeng Rama menika sampun nguwaosi projeng tanah Jawi menika. Mentaram sampun kapikut. Ngaten lho. Ning nyatanipun panjenengan menika dereng cara mau nyambut gawe iki urung dijikok gawene kok. Diajeng Retno Jumila. Aku ora bakal suminggah marang dawuh dalem ingkang Rama. Nanging aku bakal sumadya mbetengi Kadipaten Purabaya Madiun. Nanging bang-bangane ramamu kalamun panembahan Senopati Ngaloga ing Mentaram manungkul, aku dibang dawuh karo sliramu. Duh wong ayu. Laden ana brantanipun Kakang ana ing papan kene iki. Kang Mas Adipati Rangga Keniten. Kepiye? Kula rak sampun matur to. Ya. Peperangan sak menika dereng sirep. Kok dados Peperangan panjenengan? durung sirep. Ah nggih. Merga rame ning peperangan kuwi ana sing mbebuleh. Ana sing dawuh, ana sing kongkon. Rame ning perang, ya. Nggih. Rame ning perang. Monggo sing perang kuwi ora ngerti perkarane. Ora trima yen Panembahan Senopati jumeneng ana ing Mentaram. Panembahan Senopati kudu dilengser. Panembahan Senopati kudu ora jumeneng ratu. Sing jumeneng ratu kudu ramamu. Aku kang dadi betengi. Aku dadi tumbake, kowe dadi tamenge. Panjenengan menika nek ngendika lho. Ora kena dicekel blas kok. Sing kandha ora kena dicekel ki sapa? Cekelen to. Iso. Kang Mas Adipati. Apa? Sak menika kula aturi majeng wonten palagan. Mangke menawi Mataram menika sampun kablengket, sampun manungkul wonten ing Purabaya Madiun. Iya. Kula saged dados garwa panjenengan. Aku saguh maju ning palagan. Nanging aku sangonana dahar kembul bujana, nganggo jangan mbayung, kulit melinjo, tempe gembus lan rokolan.
Wis kuwi wae sangune. Dadi cara wong ewo ki kepengin nyicil riyin ngoten to. Iya. Gawe arek Kabeh wong urip kudu ngerti dongane wong tuwa. Kanthi sarana dahar kembul bojo Nandrawina, jangan mbayung iku lambange obahe bapa lan biyu. jangan mbayung ki kudu ana Kudu jangan ana. bobor ki bayem. Nah, sakmenika panjenengan kula aturi ngendika bayem. Nek mbayung iso aku nek mbayung. Bayung. Ha. Nah, Sak bayung bayem, bayem. Iya. Bayung bayem niku kulit linjo, cokolan, tempe gembus, helm. Helm. topi iso aku topi. Kowe mesti mbayang-bayangke. Awang kan ngendika helm mboten sakit kok sakmenika apem. Apem. Apa kuwi mah? Apem. Kowe nggawa apa piye? Nek kowe nggawa cepakno mengko tak lempite. Kok wujude dadi kaya ngapa? Kula ki gumun lho. Ing atase panjenengan ki jejering adipati. Iya. Adipati kok le rungkut. Rungkut sak kabeh. Nek kudune ongkang-ongkang Iya, ki iya. dengkul. Ha ongkang-ongkang kok untu. Ya perkarane iku sliramu mengonekke nek aku ora iso mingkem ngono ta. Tak akoni. Ora apa-apa, ora apa. Nek kudune gingsul ki siji apa loro, tambah manis. Gingsul kok 9. Kuwi jenenge gingsul rombongan. Diajeng. Perkara le ora iso mingkem ki nengno wae. Mengko nek wis rampung rak mingkem karepe dhewe. Beda, aku wong lanang kowe wong wadon. Bedane Wong merongos ki dienggo omong rekoso. Beda karo wong wadon kok tinggal ngadeg mesti mingkem. Iya ta? Kok ngene iki lho rekasane dadi wong urip. Nanging tak syukuri. Mergo lelabuhane wong tuwa. Obahe bapa lan biyung sing ngetengke, sing nglairke, sing nggula wenthak, sing minterake nganti kuat kadunungan derajat lan pangkat. Kulit mlinjo iku kanggo lambang pratandha gathuk ing kulit lanang lan wedok. Wah. kulit melinjo. Sing ora tak bahas nggon melinju. Ngono lho. Iya ta? Lah, ing kono ana tempe gembus nukulake cokolan. Cokolane urip yo aku lan sliramu iku. Anak putu iku cokolan ya tukulane urip. Kang miyos saka Mbok Nyai tempe gembusku. Ning upama sing jenenge bebrayan ngaten. Pawitane rak kedah tresna kaliyan tresna. Pancen kaya ngono. Mas mergane sing jenenge tresna ngaten tukuling saking raos. Nggih to? Iya. Sing jenenge jiwa iku nukulake rasa sing werna-werna. Ya rasa Bener. seneng, rasa susah, rasa sengit, rasa jengkel. Iya. Nah, mongko jiwaku, rasaku ora iso nukulke rasa seneng kali panjenengan. Ora mergo kowe durung sinau tembang Otokowo, ya ta? Tembang Otokowo menika dos pundi? Ana Iki tembang larase Otokowo. larase slendro, Otokowo ki slendro. Otokowo mbang rambutan. Otokowo mbang rambutan. Ora modhok kanggo rebutan. Ora modhok kanggo rebutan. Ya Arhamar Rahimi. Ing atase panjenengan menika jejering adipati, ning kok ya pinter parian. Lho, aja kleru tampa. Otokowo kuwi asline wonten tegese. jeneng panganan saka Cirebon. Napa contone? Kuwi bahane sega karo bakmi. Oh. Dibumboni werna-werna diolah dadi sega goreng. Nek cara Cirebon kuwi jenenge Otokowo. Nek cara kene jenenge Magelangan. Oh. Siji werna siji watak.
siji laku siji gawean. Nanging yen dicampurke, diolah sing becik dadi suguhan sing enak lan mupangat. Ha iki. Aku karo kowe lanang aku wadon. Ayo padha dicampur, dibumboni, diolah sak matenge. Ning kula menika Dedek Otokowok, kula menika tiyang. Kula menika tiyang duwe nalar, duwe pikiran, duwe rasa. Kok njur arep dicampur dadi Otokowok. Ha kesenengan sampean kok njur. Ah mula kuwi didum aku otoke kowe owoke. Ngono lho. Mboten Ditemokake. mboten Apa sebabe kok ora gelem? amargi mboten iso gathuk mangke. Nek ora gathuk tegese mblender ngiwa, mblender tengen. Merga Otokowok niki kula ora iso Awi gathuk. Mas blenderane kayu nangka. Awi Mas jejerane kalih kula. Pring tumpuk-tumpuk bumbung wadah legen dibumboni pethuk ijen ditakoni. Saiki diganti pethuk ijen dikeloni. Ngono kuwi. Panjenengan menika adipati lho. Iya. Nek njur kaya ngoten niku rak ya nglingsemke asma panjenengan pinangka adipating Pasuruan to. Perkara sing isin ya karepmu, ora isin ya monggo. Ning blenderan kaya do dirasake. Mergo saiki ana kahanan sing blender ngiwa, blender nengen. Ana sing sangga langit, ana sing sangga lewat. Iya to. Nyangga gegayuhaning para luhur sangga langit. Ana sing nyangga tanggung jawab dislewengke ngiwa, slewengke nengen, blenderke maju, blenderke mundur. Ning apa tumpun adipati kok golek blenderan iki lho. Lah nek ora dienggo blenderan dicepaki kaya kowe tak nggo ngopo? Gelem ya? Kang Mas Nuwun sewu. Perkawis panjenengan badhe garwa kula. Menawi sak menika kula dereng saged. Amargi panjenengan dereng netepi kewajibanipun. Iya saiki. Panjenengan dereng saged nentermaken Praja Purabaya Madiun. Menawi Mataram menika sampun kablengket kados atur kula ngajeng. Bener. Kula saged dados garwa panjenengan. Ning nyatanipun samenika tasih ayun-ayunan perang. Aku durung iso netepi. Ah nggih. Lah lek arep netepi piye nek kowe nang kene? Tak netepi ngendi wis? Ah nggih monggo kula aturi. Monggo ki ya kowe gek mapano. Monggo kok me ngomong bae. Angel. Angel piye? Adipati Pasuruan iki jian tobat. Wis. Aku bakal biyantu ramamu nelokake Mentaram. Nglengserake danang stum jojumen panembah Nggih Jirawati. monggo, majeng wonten palakan gabur perang mungsuh Adipati Rangga Keniten. Nek Rangga Keniten ungguling yuda rena dumilah sagah panjenengan boyong. Wong ngarep lunga ki yen tanpa sangu mesti bingung. Aku sangonono, Monggo sangune njaluk Otokowok. Ayo Wis. monggo. Aku sangonono tempe goreng sing ora gosong. Awang panjenengan kulino sok darapem. Apem ro tempe dadi wis. Iya. Sangonono tempe goreng sing ora gosong, piye carane oleh mung goreng? Ngerti ora? Mboten napa? Celup dintas. Ngedusi bayi sing ora kademen celup dintas. Kanjur celup dintas. Nek biur ngenak plupuke ki cilik. Kuwi kowe isih kenya tumaruna. Ning tak cemplung yang bilang butuh tuh blubuk. Ah, iki genah nek wis lungsuran. Piye? Gelem ora? Iki kok ngladeni kok ora sago. Sangonono aku ladenono nguntek rampung tak maju perang. Ning kula sakmenika dereng saged Aku sing bakal nuturi. Aku sing bakal ngandani piye carane ngladeni wong lanang. Mboten saged. Apa ora dikandani karo ibumu? Mboten. Sing jenenge raos menika mboten saged dipun peksa. Ora perlu dirasake. Anjur Kowe cukup pasrah kok
kok sambi udut karo telepon ya kena. Kok njur kaya debok. Kon meneng wae. Pripun ta panjenengan menika? Sing jenenge rasa niku nek manunggal. Manunggal. Rasa loro manunggal dadi siji. Iya. Anggone ngrasakake kebak kaendahan, kebak kabungan. Nek siji tresno, siji ora, ayo ngalor ngidul, ora bakal ketemu rasane. Ora sah dirasake. Ora sah dirasake nek kowe nyawang raiku ora tegel, carane ngladeni. Adipati Rangga keniten kowe cukup mengkurep. Wis to? Aku lho mboten tegel nyawang panjenengan, kaya lele dombo. Ayo sing bentuk kaya lele dombo kuwi sing dadi rebutan. Pengen weruh? Wong lele dombo kuwi kudune ndek patil, lah kuwi ora. Nek iwak ki sing duwe patil lele lanang. Nek menungsa sing duwe patil kowe. Patil kuwi sipating idep, ngerti ora? Ngerti ora? Sabar ampun ngaten menika to. Panjenengan iki nek niki karepan ya ngudung wae kok. Panjenengan menika jejering adipati. Sinembah kabeh kawula ing Pasuruan. Nek lekas panjenengan kados ngaten, tegesipun ora saged kangge tulodo dateng kawula panjenengan. Iya ora lanang ora. Adipatine kaya ngono ndah kawulane kaya ngopo? Kawulane iki sengsara ya luweh, cilaka ya karepmu. Kaya ngono kok dadi adipati. Sing milih ya sapa ngono lho. Adipati kok ora kena kanggo patuladan lho. Lah sing milih ya sing nanggap kuwi. Kok bingung ngono wae. Ular kambang yen trimo Berayah. Ulere metu. alon lona to Kang Mas Adipati. Ki tandane welasku karo kowe. Ki tak nggo ngetokke welasku karo wong tuaku. Aku tanpa diopeni dening wong tuaku. Aku dek bayi tanpa disesepi dening ibuku. Ora di kula wendah dening bapakku. Aku ora iso gedhe kaya ngene. Aku iso ngatonke dharma bekti karo wong tuwa. Nek aku ngetokke tumindak apik, bisa ngluhur kasmaning wong tuwa, bisa gawe senenge wong tuwa, kanca sedulur lan kabeh kawula. Nek dong ngene iki bener. Rada cocok lho. Ning anggere dong kumat. Witeng tresna jalaran Kokulino Rambang di oye oye harapan kekepiye Rambang ora ono tegese pupung durung kebacut tresna panjenengan dateng kula dereng jero. Durung jero. Jero lan cetheke wong wadon iku saka dititik jero cetheke mripat. Wong wadon kuwi nek telapukane pendul kuwi mesti cethek. Ning nek mripate gerong mesti jero. Piye tak goleke meteran kok piye? Kang Mas sampun ngaten.
Panjenengan menika lho napa panjenengan menika mboten lingsem to? Upami lekas panjenengan sak menika dipun sumerepi perjurit panjenengan kawula panjenengan. Napa panjenengan mboten lingsem ing atase adipati tok dingklak-dingklik. Wong ki nek isin kuwi ora isi. Ngono lho. Nek ora gelem takon kuwi bakal keblusuk. Dados Kuwi tak tembangke ular kambang ki dong ora? Paham ora? Ngerti ora? Iki ular kambang iki mau. Angge ulere pun mulai merambat. Ular kambang kuwi ular sing kemambang kuwi jenenge lintah. Nek simbah-simbah jaman kuno mbiyen kuwi carane laku ning urip kuwi sak titahe. Nanging yen jaman saiki dicake urip sak titahe, bakal ketinggalan jaman ya nduk sayu. Kudu sing memperenyang gawe, kudu sing sregep carane sesraungan karo tangga teparo supaya ora ketinggalan dening tangga teparo liyane. Panjenengan kawula duwe, Raja Brana duwe nggih to, sedulur duwe, sing ra duwe mung isin. Nggih to? Isin ki ana nggon-nggonane. Kene iki sing ana mung ngaku karo kowe lanang karo wadon. Lajeng Kewajibane wong wadon sing wis dewasa ngadepi wong lanang ki apa? nek kula sampun resmi dados garwa panjenengan, kula tentu badhe ngladosi panjenengan